Kowe iki ketok ayu lho, Dik, nek nganggo sendal kuwi. Ayo apa? Aku nganggo sendalmu kegeden kok. Yo, sok. Nek aku wis kerja, kowe tak tumbasne sandal sing pas karo ukuranmu, ya? Ya pertewono aku. Mbak, ya, sandal kula hilang, Mbah. Ya, coba digoleki ning ngisor-ngisor kono. Mumpun tak goleki kok, Mbah. Saben dina kok ana sing kelangan sandal to. Dul, Nggih, Mbah. iki sandale Supri ilang. Sandalmu ben dienggo dhisik. Waduh. Lah niki lak nek dienggo Supri nggih kegeden lho, Mbak Yai. Lah wingi dienggo Surti rak ya gegeden to. Wah, anu iki, Mbah. Nulungi kanca kuwi aja pilih-pilih. Eling yo. Sapa wae kancamu sing lagi kesusahan, kowe duwe kewajiban nulungi. Pun. Pra. Bang, gue ya, Pra. Tukang Dul. Jan, kowe nek nonton modele Supri, wis bentuke wis kaya kartun, Dra. Iki bener mamimu ora nek tenan, Dra. Mboten. Mami nembeten ngene berarti. Mengajet melih ceritane. Engko setengah cerita masalah Surti, mamimu teko. Ya aku iso dientekke no aku. Nang mawon. Kula awahi saking mriki. Aku ini cerita wi, hatiku wi deg-degane sulat banter lah. Sirahku wi berbunga-bunga. Dik, kowe iki jano ayu lho, Dik, nek nganggo sandalku iki. Ayo apa? Wong gegeden lho. Ya, so nek aku wis gedhe to, aku wis kerja, kowe tak tukokne sendal sing anyar, gelem ora? Ya pekewono aku. Tak tumbasne sendal kulit warnane coklat. Pekewo aku, Mas. Apalanmu pekewoh to, Dik? Sandale Pak Dik kok mbok iki piye? Kang delok tuh. Piye to, Dul? Sandale Bapak kok iso dienggo Supri? Lah, anu wau jane sing nganggo kula, Pak. Lah kowe ra yo duwe sandal dhewe to? Anu, Pak. Lah, wingi niku sandale Dik Surti hilang, Pak. Nah, terus sandal kula silih-silih ten Dik Surti. Kula ngangge sandale Bapak. Lah kok iso saiki dienggo Supri iki piye? Lah, wau sandale Supri ilang ganti ya, Pak. Lha kuwi sandalmu gorene. Sandalnya Pak D balik noleh. Yo, wah iki. Waduh, lah mosok aku malah ra sandalan. Tak kandani ya, Kang. Sikile cah lanang kuwi luwih kandel timbang sikile cah wedok. Wah, ya pekewono aku. Duh. Tekan ngomandra. Kowe nek kuwi kebak ritok. Ora apa-apa no, demi Dik Surti ya. Demi Dek Surti piye? Nek iki yo kena demi Dek Supri. Surti sapa? Surti piye to? Kowe salah rungon Supri. Supri sapa? Kancaku cilikan kae lho, Mi. Alah. Ya, Andra. Wis wengi, Indra. Kayak turu. Kau nak takoni masalah cilikanku. Rasa ngomong. Ya pekewoh no aku. Seragam kebesaran kok ditokke iki parep kanggo to, Kang? Iya, Kapan? sesuk.
Seragam apa kuwi, Be? Ya tentara no kowe iki piye to? Tentara kampung. Sip. Isine Mas aku. Kok isin piye to tambah ayu lho. Banser. Iya, papimu iki termasuk security system. Keamanan to, Be? Ora mung keamanan tok. Banser. Ya toh, Barisan Ansor Serbaguna. Pasukan serbaguna. Ten kampung Riwil sing dadi banser mung jenengan tok to. Ora mung aku tok. Oh, banti barang ya banser kae. Nah, Pi, apa? sendale Supri sejane ketemu mboten? Mas, kowe ceritane pisan ngono gathok. Nang sekolah kono. Nunggu Mami riyen. Alah, nunggu sangu Nah, rasa nunggu mamimu. Ya pekewuh no aku. Cengengesan barang gerang-gerang cengengesan. Ilo sabune dipangan uler. Ilo yen wong bodho aja ngaku pinter. Sikil pitik jenenge apa? Sikil pitik jenenge cakar. Masjid cilik jenenge apa? Masjid cilik jenenge langgar. Etan Solo jenenge ngendi Mas? Etan Solo Karanganyar. Yen wong jajan wajibe ngopo? Wong jajan wajibe bayar. Duh. Ajeng londri ta Mas? Pripun nggih? Anu Bu, sakambulan niku kan jane tesih resik. Niki kumel kalih ting gleketut. Tuntut poin wae to Mas? Anu Bu, nek umpamine nyetri kothok ngaten niku saged mboten? Nyeteli kothok. Nggih, kan iki mboten reget. Nek nyeteli kothok, kuwi ngitunge bingung yo Mas. Lah kok sampeyan ra ndek seteli kothok? Ah nggih gadah. Tapi ya aturan rumah tangga kula niku jan ramutu tenan kok. Aturan. Nggih. Aturan nggen kula niku kan sing asal di setrika niku seragam sekolah. Terus kali klambi jagong. Tok niku liyane mboten angsal. Kok ngono to Mas aturane? Soale kan nyetrika niku kan listrike boros, Bu. Lah niku sing gawe aturan sinten to? Lah nggih, yang mulia bojo kula no. Ngeten mawon Mas. Niki masalah utamane lak gur listrik to. Betul. Lah nek sampean iki nyeteli kono kene wae ngono piye? Oke, teng mriki. Iya, engko sampean jikuk setelika, nyetelika nang kene, tak uruni setrum ora sah bayar. Lah, lak mriki kan nggih enten setrika ta, Bu. Katimbang kula dadak wirawiri mantuk kan rekoso. Alah menungso. Wis diurungi setrum, ijik njaluk mekanik. Oh, papi jane piye? Sandangan panggone ning lemari udah kok kene ngono lho, meja iki piye. Papi ten pundi to, Mi? Boleh, mau metu nggo kencrung kok. Kula ajeng ten ngene bandirian nggih. Apa le? Sinau. Oh, sik ya le. Tenan sik. Ya. Ingko nggo jajan, iso le sangu mau. Ya pekewuh no aku.
santri kuwi aja mung pinter ngaji. Dadi santri uga kudu pinter serawung. Serawung marang sapadha-padha. Habluminallah, habluminan Nas. Om. Ndra, Jo, kene, buka kene. Jenengan kalih papi dadi banser pon suwe ta, Om? Yo wis Ndra. Sadurunge papi ku nikah wis dadi banser. Gajine oke Om. Oh, oke Jo. Malah sing gaji kuwi Gusti Allah langsung. Sing gaji itu pemerintah Om. Ora Jo. Pemerintah kuwi urusane wis oke. Gaji menteri, gaji PNS, gaji TNI, gaji Polri. Masa isih kon gaji banser barang. Banser iki serbaguna lho. Mosok sing serbaguna kalah karo sing ora serbaguna. Logikane ngono lho. Kudune sing gaji yo pemerintah. Engko tak usulke Pak Presiden, Jo. Sesuk tugas teng pundi, Om? Neng Car Free Day Ndra. Tinggal video udah mau butuh bantuan ya Mas. Sesuk ki neng Car Free Day nek acara gede Jo. Om. Sing ceritane jaman cilikane papi enten sing menarik mboten? Oh, enek oke. Cilikane Pak Dun. Iya, Jo. Cilikane bapakmu barang. Jamane sing ngaji ning Mbah Yai. Aku ini diceritani, Jo. Asik. Ceritane mulai Om. Sesuk wae. Ayo udah mulai orang. Aku arep ngene Pak Yusuf iki. Pripun, Bi? Sendale Supri sidane ketemu mboten? Mami mucik melek. Ceritanya pindah kono wae. Akhirnya sandale Supri ketemu. padasan iki tutupe wis gapuk, rusak, ora bisa dienggo. Nah, nek ora iso dienggo, piye iki? Bocor. Bocori nek bolongane cilik, nek bolongane semono ya mancur no, Pri. Wah ya ora no, Kang. Ngono iki jenenge grojok. Nek mancur kuwi banyune iki munggah. Kaya air mancur ngono kae lho, Kang. Wah, bener Kang Dul. Air mancur. Cur. Lah nek ora ono sumpele, njur piye? Mboten iso digunakake, Mbah. Ora iso digunakake. Supaya iso dienggo kudu piye? Didamelke sumpel meleh, Mbah. Nah, saiki kowe kabeh supaya padasan iki iso dienggo tak wenehi PR ya. Kowe kabeh kudu gawe sumpel ning aja nganti ngrepoti wong tuamu. Kudu gawe dhewe-dhewe. Nggih, Mbah. Sok yen mangkat ngaji digawa ya. Nggih, Mbah. Lah sesuke do gawe sumpel padasan kabeh. Lah terus sendale Supri pripun? Ya kok sik to, iki critane iki lagi OTW mrono. Rek, nggonmu ndi, Rek? Ki, Wih, apik men. sing gawene bapak kok. Wah, kowe ora ngrungokne dawuh Mbah Yai to, Prek? Ora entuk ngrepotke wong tuwa. Lah aku ora oleh dolanan lading kok. Nggonmu, Dul? Nggonku elek gak? Elek ra apa-apa. Sing penting kan gaweane dhewe. Ha iki Walah, gede men. Iki kok ora pas no. ayo ora apa-apa no. Sing penting lak gaweane dhewe to. Ya wis, ndelok nggonane si kabel ya. Iki pasti wonge lagi gawe. Ayo. Wah, genah HP iki. Lah iki sandalku no. Wah, iya iki sandale Supra no.
Anu, Loh, berarti kowe sing njipuk sendale Supri aku. Ayo to, Ful. aku nemu yo. Nemu ning langgar to. Yo, padha karo njupuk to, Ful. Geus dimutilasi to. Wes, andake Mbah Yai wae ya. Oh iya, andake yuk. Oh, berarti sing njupuk sandal Om Kabul. Ojo banter-banter. Wonge liwat. Nyawang apa to iki? Wah, sandalmu menceret no. Anyar to Bul kuwi Bul. Ngece. Sandalku elek ngece.